Senyap gawe niku. Sing salat mah kadang tambah terdinas. Nggih, dados salat niku ora kena ditinggal. Nanggen kahanan apa wae. Mergane jebule sithik, jebule kaibae kan. Tekan rumah sakit mawon jenengan kok nang rumah sakit muga-muga ora ngambah rumah sakit nih. Niku nek ana teng tiyang ing rumah sakit iki tetep kudu salat sak iso iso. Iki penting nggih. Dhe salat ki ora abot. Syahadat salat apa malih? Poso. Poso. Poso niku jebule dawuhe poso niku namung wonten wulan Ramadan. Setahun isine 12 wulan didhawuhi poso namung setunggal wulan. 12 dikut 1. Katane wis gedhe. 1. Sedina sewengi 24 dikut sak jam ra ono wau. Setahun 12 wulan cukup setunggal. Setahun 320 dino. Lek poso ping pinten? 30 dino iso 9. Malah nek ben kula niku aneh, ana sing aku nek poso melu keri. Melu sing keri. Nek bodho melu sing gasih. Ngriki nggih wonten niku. Ana. Wong iki teko. Setahun niku 12 bulan disuwun ming setunggal bulan. Setahun niku 320 disuwun ming 30 dino. Kadang saged 29. Paham? Kata kamu sithik niku. Sithik. Ngoten mawon ya ana sing ora poso. Ramadan niku wong ya teko iki. Ampun sing pesisi ireng ngono. Lelah yang melanangnya enak, pesisi kode IRKB. IRKB itu orang tahu gue diubah. Nanti diubah dong mas, pesisi mas. Pesisi nanti diubah deh. Dulu tahu. Ini ibu, bu. Lo matu. Oh juga lah, garuk sih harus yang lanang. Wong lanang ini pun terimunya luar biasa. Bukti yang terimun itu mau pesis gitu loh. Mau pengajian yo pensisane yo niku, jumuhan yo niku. Sekolah ayat yo pensisane podo. Setahun dudu kok te. Ora tau ganti, ora tau dikumbah primo. Alhamdulillah jajal niku Mbak Fatayat niku. Saiki kudune unik, utek. Mau kumpulan iso mau kudune shopping. Jenengan pun salin pimpin dan kudungi. Sedina wis salin pimpiro. Undangan diwi, rakyat salin, pengajian salin. Nang sapa nang alas dia ganti meneh. Gini nggak ten? Munu kadek sandali ganti. Gini. Melakno nek karo semana nggak usah jalan. Wong sing lanang niku lho ngoten niku peci sing asik abang. Ora tau diumbah meneh jenengan iki ora tau umbah di peci sing bapakne. Kok ya tiba. Asik wis nopo mau nek ireng dadi abang. Lho Mbah. Saking rimane wong lanang. Dadi tiyang Islam niku sepele ngoten yo. Sholat yo enteng, poso jebule yo ora abot. Nek diangen nah, lho poso niku jenengan poso niku misale sedina turu niku yo tetep sah kok. Nggih, secara umum poso niku enteng. Ora ono alasan ora poso. Nggih. Apa mulai bahasa poso niku napa zakat tambah sipil meneh. Zakat fitrah niku sing didalake pinten kilo? 2 kilo setengah.
2 kilo setengah atau 3 kilo ono sing 2,5 ono sing 2,7 ono sing 3 sak karpong bebas sing 2 kilo setengah ya sak sing 2 kilo pitung on ya sak sing 3 kilo tambah kopi dane tangan jenengan iku lek ngliwat sedino pirang gelas sekilo masya Allah anak ini rong nih kita gelas kali gelas tiga gelas ini aku gak dihitung setahun ini aku metu pirang kilo kata no sih deh ini aku gak berasi gak berasi durung bakso nih durung mie ayam nih sebut ini kayaknya cilik ini kenapa? Amot pirang-pirang kilo. Mana komputer ini tuh subur-subur. Koyone sak gelas rong gelas. Nek hitung setahun metu pirang-pirang kilo. Alhamdulillah. Kali Gusti Allah ming disuwun rong kilo setengah. Oke, positif. Siti dengan dipanen sak panenan sak kita cukup 2,5 kilo kroso lho mboten nek kroso ya ancen medhit Siti napa Siti apa meneh iki rukun Islam yang terakhir haji haji niku sing mampu sing ra mampu ya ora wae wajib sing mampu niku napa ya cara tata zahiri yang haji niku sing duwe ragat. Nggih. Sing liwat niku kudune nggih saged cak jane niku wong sawahe pirang-pirang. Iso ngredit sepeda motor yo yo iso. Nggih mboten. Muga-muga iso kasih kabeh. Nek ora iso kasih ya tekak umroh nggih. Kanjeng Nabi dawuh urip sak karep sing penting limon itu dijogo jebule gangsal ingkang kalau utarakan minangka rukun Islam niku ya ora abot yang alhamdulillah terus yang Islam niku kudu gembira kudu seneng kudu enteng wong sing didawuhaken Kanjeng Nabi niku ora abot-abot Kanjeng Nabi niku ngertos umatipun Kanjeng Nabi apa meneh wong telatar ngeten iki ya ngeten iki pengajian durung rampung wis do metu nggih salah arep napa salah tuh bagi kendang iki Masya Allah jam 5 nggih biasanya di jam kita toh jam 5 ke kiai ini telu wis jebule piambak kon urip tenanan kon urip sak karepe dhewe mung ibadah niku sithik lek ibadah sing karo Gusti Allah mung ngulimu sing nglintune napa sing nglintune apik karo sepadha-padha rukun karo tangga aja ngremehake tangga lah ya mbak iso rukun karo tonggo niku nek podo sing podo rasah dibedak-bedake sing beda ora usah dipadak-padake kula ngertos sawangan iki rupane werna-werna didelok saing satelit niku werna-werna yo ana swara adzan ning yo ana swara sing ora adzan nggih napa ten ono sing hubungan ini ya ono sing ora sing dito ora usah padak-padak sing penting ya mbak imani kuat keyakinan kuat sing podo ora usah di bidak-bidak podo islami alhamdulillah sing rukun ya mbak sing nahdlatul ulama itu sing paling bukan jaman ae disuburi rombongane bis paling oke dhewe niku
syukuri sing rukun, sing padha ora usah dipidak-pidake, sing beda ora usah dipadak-padake. Paham mboten? Nah, sing luwih utama niku, nggih. Agama niku adine muamalah, agama niku seserawungan. Nek urusan karo pangeran gangsal perkawis niku rampung, enteng, gampil, cekak. Ini kados pundi kita sedaya niku karo sepodo-podo, karo tanggane ya rukun, karo sedulure ya guyub, niku penting. Niku sing wonten kisate ing Gusti Allah. Nek urusan karo Gusti Allah, cara kok salat kok rada telas sithik, nggih. Wong ora pengajian ora apa. Gusti Allah niku maklum. Gusti Allah niku napa? Maklum. Kula salat asar jam 5. Jamaah ayo ning akeh katimbang jam 3:30 ning ing wong luru. Niku utama sing jam 5 ning jamaah luwe. Niku saking wicaksanane Gusti Allah. Nek bareng-bareng niku luwe gampang luwe ditampa kalian Gusti Allah. Sing banget niku kados pundi kita minangka masyarakat menika saged guyub rukunipun disyukuri. Dadi wong Indonesia niku kudu akeh syukuri. Nggih. Mboten wonten negara sing pengajian kados ing Indonesia niku ora. Teng Arab mawon ra ono pengajian ngeten iki. Nggih. Kula niku sawur nang Arab dadi iso crito nggih. Tiang Islam sing paling bahagia, paling seneng niku wong Indonesia. Pengajian ngeten iki ra apa-apa. Teng Arab mboten wonten pengajian niku. Susah kumpul-kumpul niku ra ora iso. Mboten pareng kalih negara. Mboten sing negara sing ora aman isine perang. Perang milo monggo estu nggih sing rukun. Sing wis padha aja dipidak-pidake, sing beda aja dipadak-padake sedaya ngibadah saged-sagede syukur-syukur sregep enunan. Nek sregep enunan syukur-syukur sing pengurus gelem ngurusi. Nggih, nek gelem ngurusi janjinipun Mbah Hasyim diaku minangka muridé Mbah Hasyim. Nek dados muridé Mbah Hasyim didongaake Mbah Hasyim As'ari mlebu swarga Allahumma. Sing penting niku mawon kalian terakhir ampun supe menawi injang bakte sholat subuh niku lek wiridan tambah raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabi wa rasul pun niku bar subuhan lek wiridan tambahi raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabi wa rasul ping telu tok. Pak insya Allah tembinipun menawi kabulut kabulut santri husnul khotimah Allahumma amin. Pikantuk ridhonipun Gusti Allah, pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Allahumma amin. Mekaten sing kawula kirang sowan langkungipun pangapunten. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Andaiwa fi ni'amahu wa yukafi umazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika kama athnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tardha wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Iftahi babi rahmatillah 'adada ma fi 'ilmillah. Salatu wassalamu 'alaihi wa 'ala alihi wa sahbihi adada dzarratil alfa marrah.
Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umur wa sihhatan fil jasad wa si'atan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa syahadatan indal maut maghfiratan ba'da al maut wa 'afwan 'inda al hisab wa amanan min al 'adzab fa inna wa aman ma'adab nasibah minal jannah wa rizukna nadra ila wajhika al-karim Allahumma inna nas'alka nadratan min nadratil aliyah fi sa'atina hadhi ta'amu khairatul bariyah wal ummah al-muhammadiyah Allahumma rabbana taqabal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa ala alihi wa sahbihi wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Alas nanti
kane kapindo mulya aku ing wektu iki Allah matenah sampai ikut